sing paling mandi di Bu sing paling nemen Bu yo temenan Pak yo Kanjeng Nabi ngendika lho Sedekah kanggo bukae wong poso iku oleh ganjaran padha karo ganjarane wong nglakoni poso nek iso Pak yo benjing nalikaan bulan poso sama sedekah ring tanggane kono ge bukoi. kono ring tanggane kene ge bukoi. moko sedekah kanggo bukae wong poso iku oleh ganjaran padha karo sing nglakoni wong lakoni poso. Pun, iki nek kula kiasno, nek sedekah ring wong darusan rupa jajan, rupa kopi, rupa oleh ganjaran padha karo wong darusan, Bu, sama gawe semel darusan, nggo mau jajanan dic dipangan wong sing darusan, penake kopi sak piturute. Pun benjing ngake ngake no sedekah kangge wong sing nglakoni poso. Tapi nek sama niru pulo, pulo nih pak terang terangan, kulo sedekah niku, oh, Bu buyo, ono sedekah krono Allah ya, ono sedekah krono ganjaran, ono sedekah krono swargo, tapi ono sedekah krono dunyo, bahkan sih krono dunia nih di disi al Alquran nih, robbana ati nabi dunia kasana, kulo niku bu pak, rata-rata tuku Sarung, paling tidak, itu 10 ewe sarung. Yang murahnya itu mur sarung-sarung murah ini, yang berguna 10 ewe. Kalau yang larang, ya. sarung yang BHS kualat saja. Sarung BHS itu, sarung 1 juta kualat. Ini kira ganteng itu, 10 ewe. Kalau itu sarung, saya tidak memakainya di kamar saya. Dari saya bagi-bagi. Saya sedekahnya, dengan tiang-tiang kiri-kiri khususnya karyawan pondok. Nuh. Kalau buatan niat ganjaran, buatan. Kalau niat yuri itu du harsat dunia nuktimen. Ya Allah, kalau sedekah sarung datang wong kere kere, buatan niat ganjaran. Niatnya kalau cek suge dunyo Bruno. Saes tu ngatan Ya Allah, kalau sedekah sarung tengene tiang tiang sih buatan gada. Buatan niat suwargo kuci. Kalau niat cek suge dunyo Bruno. Bahkan niat cek anak anak kalau sukses itu yo. ini ditiru bu yo, ya. Bukti ini apa? Lo kalau saya bantu pondok saulan paling saya itu sak miliat sampai rong miliat sampean. Saulan kira sak miliat sa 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 geblak sampean. Lo merugikan apa? Kirangan merugikan dungo nih Padahal asalnya kalau kere gak ada apa-apa. Pak temenan yo nek kepeng sugeh duit sedekah kerono sugeh duit. Yuri itu harsat dunia. Nuk timin ya Quran yang ngatain. sasaranya sedekah, ojo kula dikaki sarung giyopo, sarung kula bilang-bilang. Contoh lho ini, unang kiri buta sarung sama sukani, unang kiri buta beras sama sukani, ojo niat krono ganjaran, ojo niat krono suargu, niati krono cek donya dunyobrono, niati supaya cek anak-anaknya pinter ngaji sedoyo, saka itu. Tadi unang sedekah sing singkrono Allah, unang sedekah krono ganjaran, ono sedekah krono suaraku, tapi ojo lali sedekah krono supaya anak-anak ece cek waras anak-anak cek lulus ujian khususnya bujone cek nurut kali sampean nah ini tratno no ulan poso tapi nggak niku wow pesan kulo temenan yo nih tuku sarung sama sedekah no dateng wong masya allah kulo nih wis mati ngoten sik mengkerik ngono. Lah ngono? Lah wong sing kula sarung sembahyang subuh, zuhur, asar bayar komisi ten kula. Niku cara jane sedekah ten jariah. Kula cita mbiyen nek ulam pasa temenan, sik ganjare tumpuk-tumpuk, wis tabu ndolek cel nyelengi saiki disedekah no mbiyen nek ulam pasa. Lah penak ta masa ngono kok iso gampang dadakan Pak Kurkur, Pak Kurkur.